الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار ما يفترون أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وسبحان الله رب العرش عما يصفون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم مؤمنون وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أردنا lamun kersa sapa ingsun an-nattakhidha ing oleh gawe ingsun lahwan ing lelahan latakhadnahu mongko yekti gawe sapa ingsun ing lelahan min ladunna saking ngersa ingsun ing kunna yen ana sapa ingsun iku fa'ilina nindakake. Ayat 17. Uwama ingsun Allah ngersakake agawe lelahan tegese bojo utawa anak upama iya ingsun mesti gawe saking ngersa ingsun dhewe yaiku widodari lan malaikat iku yen ingsun nindakake nanging ingsun ora nindakake jadi ya ora ngersakake. Wenane sampun dipun jelasaken teng ayat 16 sadurunge wa ma khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Gusti Allah Ta'ala niku ora gawe langit bumi lan isen-isene kanthi bermain-main. Artinya sedaya dipun damel secara hak mengandung hikmah ora enek sing tanpa guna sak remeh-remehe barang sing wujud enek ana ing donya niku sedaya beto hikmah. Artinya masing-masing niku duweni urun untuk perputaranipun bumi langit menika.
Lah saniki wonten malih wong-wong kafir niku padha nuduh duweni pandhawa nek Gusti Allah Ta'ala kuwi duweni anak, duweni bojo. Anak bojo niku bagian dari permainan. Saumpama Gusti Allah Ta'ala niku kok butuh anak, butuh bojo, Gusti Allah Ta'ala orang njupuk makhluk-makhluk sing asor ana ing bumi. Nanging Gusti Allah Ta'ala badhe mengambil makhluk sing paling mulia, sing paling bersih. Misalipun sangka malaikat utawa sangka widodari, digawe sangka bahan-bahan sing mulia, sangka cahaya. Tapi Gusti Allah Ta'ala boten ngersakno. Gusti Allah Ta'ala boten ngersakno lan boten mungkin badhe ndamel seorang wanita sebagai istri utawa Gusti Allah Ta'ala niku nurunake putra lewat istri kalau wau niku subhanallah boten patut perkara niku dipun semataken wonten ing ngarsanipun Allah. Keranten menawi Gusti Allah Ta'ala niku kok gadah garwa utawa mengambil istri, nek ngono Gusti Allah wisik butuh. Kamangka Allah itu disebut sebagai ilah, sebagai pangeran, sebagai sesembahan. Sesembahan itu ikut ora butuh apa-apa. Sesembahan itu gune zat yang maha sempurna. Orangnya cacate, termasuk cacat yaitu nalika butuh ning gone liyane. Iku bagian cacat dan niki mboten mungkin mangken wonten ing ngarsanipun Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Barna qadhifu balik nduang sapa ingsun bil haqqi kelawan hak ngalau batili ing atase kang batal. Fayadnahu mongko nyirnakake apa hak ing batal. Faida mongko dumadaan gua utawi perkara kang batal iku zahikun kang sirna. Walakum lan iku kanggo sira kabeh alwailu utawi banete siksa mimma krana barang utawa mimma tasifun digandeng langsung maene dikemama Mas Daria mimma tasifun krana oleh nyipati sira kabeh ing Allah. Ayat 18 balik ingsun Allah tetep menangake perkara hak, ngalahake perkara batal utawa kekufuran, sehingga perkara hak iku bisa nyirnakake perkara batal. Nalika iku perkara batal banjur sirna lan sira kabeh wong-wong kafir Mekah padha oleh siksa kang banget jalaran anggon ira padha nyifati Allah Ta'ala kelawan sifat-sifat kang goroh, yaiku nganggep Allah Ta'ala kagungan garwa lan putra. Bal nahdifu bil haqqi 'alal batil. Gusti Allah Ta'ala tetep badhe menangaken perkara sing hak dan mengalahkan sing batil. Artinya yang hak mesti mengke bakal unjuk, bakal menang. Sehingga termasuk pemikiran sing batal niki akan dikalahkan oleh pemikiran yang benar. Mesti kalah nih. Saat ini misalnya pun wong kafir niku padha nganggep nek Gusti Allah Ta'ala niku kagungan garwa, kagungan putra.
Dan niku putra utawa garwa sing dianggap sebagai gandenganipun pangeran niku ya dianggap sebagai Tuhan, niku badhe tertolak kalian wong sing berpikir secara benar. Saiki dipikir mawon, diangen-angen. Nek Gusti Allah Ta'ala niku kok butuh garwa, butuh putra. Iki mengke garwane mesti duweni panyuwunan, anake duweni panyuwunan. Sementara Gusti Allah Ta'ala niku ya duweni kawula sing sak pirang-pirang. Ya setiap kawula apa ya duweni panyuwunan ning gone Gusti Allah Ta'ala. Karena garwa kaliyan putra niki merupakan perkara sing terdekat hubungannya kaliyan Gusti Allah Ta'ala secara susunan hubungan kefamilian. Mesti Gusti Allah Ta'ala badhe ngutamakno garwa lan putrane niki. Nek ngono Gusti Allah ini terpaksa akhirnya. Allah Ta'ala melakukan sesuatu karena terpaksa. Dipaksa oleh istri, dipaksa oleh anak. Nek Gusti Allah ini terpaksa melakukan sesuatu, berarti Gusti Allah ini zat sing lemah. Kudune pengiran itu ora terpaksa. Dia melakukan apapun niku kranten kehendake dhewe, ora nek sing maksa. Niku statusnya pengiran kudu ngono. Aja nek sing maksa. Bismillahirrahmanirrahim. Mulanipun faidah wa zahid, sesuatu yang batil mesti bakal sirna. Bentuknya menapa kemawon, pemikiran utawa dalam melahirkan keyakinanipun, tapi keyakinan kalau wau boten cocok kalian sing hak, sing bener itu mesti kembali Gusti Allah. Niki mesti badhe hijab keyakinan kalau wau. Walakumul wailu mimma tasifun. Mulane kanggo wong-wong sing duweni tuduhan, sing duweni pandhawa nek Gusti Allah Ta'ala niku bersifatan duweni anak, duweni garwa, wong-wong mau badhe angsal siksa saking ngarsanipun Allah, badhe jiwaka ingkang ageng. Bismillahirrahmanirrahim. Walahu lan iku kagungane Allah man utawi wong utawa barang utawa sesuatu. Man itu memang makna asline itu damel sesuatu yang berakal. Man nek sing gak berakal damel ma panjang. Nek man biasanya kanggo sing berakal, tuwa malaikat, tuwa jin, tuwa menungso niku damel man. Tapi nek sing langgene akal, tumbuh-tumbuhan, kewan itu ndak melemah. Nah, niki walahu man, niki man niku bisa digunakan untuk yang berakal atau yang tidak berakal. Bismillahirrahmanirrahim. Walahu lan iku tetep kedue kagungane Allah man utawi wong utawi barang fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa man indahu lasabilun. Waman utawi wong makhluk indahu kang ing dalem ngarsane Allah iku la yastabdiluna ora padha gumedhi sapa man an ibadatihi saka ibadah ing Allah Ta'ala, wala yastahsiluna ora kesel utawa ora bosen sapa man. Ayat 19. Namun kagungane Allah Ta'ala dhewe wong-wong kang ana ing langit lan bumi lan wong-wong kang ana ing ngarsane Allah Ta'ala
yaiku para malaikat-malaikat ora padha gumedhi saking ibadah marang Allah taala lan ora krasa payah anggone ibadah. Napa kemawon sing manggon ana ing langit utawa sing manggon ing nggone bumi niku kabeh milikipun Allah taala. Milik dalam arti Allah niku sebagai yang menciptakan lan Gusti Allah taala sing nguwasani. Niki kabeh sing ning langit ana ing bumi sing nitahno Gusti Allah taala sing nguwasani sing ngatur niku nggih Gusti Allah. Wa ma indahu la yastakbiruna an ibadatihi lan makhluk-makhluk yang dekat kedudukannya saking ngarsanipun Allah taala kados golonganipun para malaikat utawa menungso tapi mempunyai derajat kedudukan ingkang inggil sehingga para kalian Gusti Allah taala makhluk-makhluk niki boten gadhahi raos gumedhi sombong boten atos boten wonten teng manahe isine namung tunduk dhewe wonten ing ngarsanipun Allah taala. Saumpama piyambakipun niku saking nglakoni ibadah niku dia sadar anggenipun nglakoni ibadah niku wiranten pitulungipun Allah taala. Sehingga tentu boten terlintas rasa gumedhi. Lan ugi boten waleh-waleh anggenipun ibadah utawa menghambakan diri dhateng Allah taala. Malaikat niku wonten sing tugas niku namung maca tasbih terus menerus sampai dinten kiamat. Ora pedhot-pedhot. Wonten sing maca tahmid. Wonten sing dzikir la ilaha illallah. Wonten tugas piyambak-piyambak. Lah setiap tugas sing dibebanno Allah taala dhateng malaikat niku langsung kalian malaikat niku dipun tandani selama Gusti Allah taala niku boten ngendhek untuk mengalihkan pekerjaan yang lain, malaikat itu terus menerus anggenipun netepi dawuhipun Allah taala. Boten waleh-waleh. Bismillahirrahmanirrahim. Yusaddiquna al-laila wan nahara. Yusaddiquna padha maca tasbih. Sapa man al-laila ing dalem wengi wan nahara lan dina la yafturuna khali ora pedhot-pedhot utawa kendu-kendu sapa man. Ayat kali dosa. Para malaikat tansah padha nyucikake marang Allah taala ana ing mangsa bengi lan rina ora peget-peget anggone maca tasbih. Tasbih niku nyucikno Allah taala. Artine nyucikno niku bersihno sangka sifat-sifat sing ora pantes tumrapipun Allah taala. Termasuk nggih menika bersihno sangka dakwah utawa pandakwa utawa tuduhan sangka wong kafir-kafir. Bisa pun Allah taala niku duweni anak, duweni bojo, butuh ngene. Niku malaikat tugasnya untuk bertasbih. Nyucikno datang Gusti Allah taala. Ya Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Nek akan kula dengan sami ngoten. Artinya awake niku
nalika ningali napa kemawon teng donya niki iso muni neng ati niki Rabbana ma khalaqta hadza batila Gusti panjenengan boten dadosaken perkawis menika dalam keadaan batil tanpa guna utawa main-main. Subhanaka fakina adzabannar. Maha suci panjenengan Gusti, kula nyuwun panjenengan reksa saking siksa neraka. Malaikat niku selalu bertasbih membersihkan Allah Ta'ala sampai sifat-sifat ingkang boten pantes tumrapipun Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Amitakhadhu balik gawe sapa kufar alihatan ing sesembahan minal ardi saking bumi. Hum utawi alihah iku yusiruna nguripake wong mati apa alihah. Maksudnya kan ini Amitakhadhu alihatan na'ab niki pitakon apa wong-wong kafir mau padha ndadekake sesembahan sing bahan bakune saka bumi, misalipun watu utawa kayu utawa emas, benda-benda sing manggon ana ing bumi terus dipandang sebagai pengiran, sebagai sesuatu yang maha kuasa, sehingga dia jadikan sebagai tempat untuk menyandarkan diri kanggo nyendekno sedaya urusane. Dipandang niku sing saged nentasaken urusane. Dan itu berarti sudah memandang sesuatu sebagai Tuhan, walaupun dia tidak mengatakan Tuhan, tapi ketika dia itu sudah menempatkan sesuatu itu sederajat dengan Allah sebagai sesuatu yang bisa mengentaskan seluruh urusannya, maka dia sudah menempatkan sesuatu itu sederajat dengan Allah, walaupun tidak di apa niku ora disebut sebagai Tuhan. Niku pun padha karo menyekutukan Allah dumateng perkawis sanesipun. Hum yusirun niki nggih mengandung kalimat tanya. Apa sesembahan sing dianggap sebagai pangeran mau dhek iso muridno wong sing mati? Misalnya pun duit, apa nek wis duitnya akeh iso nguripno dulure, iso nguripno awake dhewe, iso nguripno sapa? Utawa obat-obatan. Artinya niki nek kula dengan sampeyan niku menempatkan ndadekno niku bukan sekedar sarana ngupaya rahmatipun Allah Ta'ala, kawelasannya Allah Ta'ala betul. Tapi apa itu sumendine ning gone barang itu, ning gone duit, ning gone obat, ning gone misalipun sawah, ning gone toko, ning gone perusahaan, niku dipandang yang memberi urip, sing banyak urip dhewe. Niku nek awake dimandang itu sebagai yang memberi kehidupan, niku padha karo menempatkan sesuatu niki sederajat kalian Allah. Mulane nek iki pertanyaan gunung sinun apa barang-barang sing dianggap pangeran, sing disejajarkan karo pangeran mau iso uripne wong mati. Sing jelas boten mungkin saged. Bismillahirrahmanirrahim. Law kana lamun ono
iku fihima ing dalem langit bumi sapa alihatun pira-pira pangeran illallahu sakliyane Allah la fasadata monggo yen rusak apa langit lan bumi. Fa subhanallahi monggo maha suci Allah Rabbil arsy kang mengerani aras amma saka barang yasifuna kang padha nyipati sapa kufar. Ayat 21. Umpama ana ing langit lan bumi iki ana pengiran-pengiran sakliyane Allah Ta'ala, langit bumi mesti rusak. Mongko wujude langit bumi ora rusak dadi terang, ora ana kang nguasani langit bumi iki kejaba namung Allah Ta'ala dhewe. Maha suci Allah Ta'ala kang nitahake aras, suci saking sifat-sifat kang didakwakake dening wong-wong kafir. Langit bumi iki saumpama niki enek pangeran-pangeran saliyane Allah, utawa ya Allah juga sebagai Tuhan, tapi juga ada Tuhan yang lain, dan masing-masing yang dianggap sebagai ilah ini mempunyai sifat-sifat yang sama, sifat-sifat sempurna. Niku mboten mungkin. Mergo saumpama misalnya pun pangeran niku loro, masing-masing duweni sifat sing maha sempurna, maka tidak mungkin maha sempurna itu bisa disandang. Mergo ketika pangeran niku kalih niki, dia kebebasan niku akan dibatasi oleh kebebasan pangeran sijine. Misalnya pun Allah Ta'ala niku menghendaki mewujudkan bumi, terus pangeran siji yo duwe keinginan wujudna bumi, dan masing-masing mesti duwe pikiran dewi-dewi, duweni karep dewi-dewi, dan karepe itu ora oleh enek sing ngalang-alangi, enek sing ganggu. Dan nek pangeran loro mesti masing-masing akan terganggu. Sing siji merasa terganggu kalian liyane, sing sitoke ya ngono. Akhiripun boten mungkin keberaturanipun langit lan bumi niki boten mungkin saged wujud ketika langit bumi niki dikuasani oleh dua Tuhan. Mereka mesti siji niki duweni karep dhewe. Gak mungkin padha seragam, itu boten mungkin. Mulane Pak subhanallahi rabbil arsy amma yasifun. Maha suci Gusti Allah Ta'ala sing nguasani, sing mengirani aras. Aras itu makhlukipun Allah Ta'ala sing paling ageng. Bahkan langit bumi niki berada ning gone aras, di dalam aras. Bismillahirrahmanirrahim. La yas'aluhu ora den takoni sapa Allah amma saking barang yaf'alu kang nindakake sapa Allah. Wa hum utawi nas iku yus'aluna den takoni sapa nas. Ayat 23. Namun Allah Ta'ala dhewe kang kuwasa. Allah Ta'ala ora ditakoni saking perkara apa bae kang katindakake. Nanging para manungsa wis sak mestine ditakoni lan nanggung jawab saking ngamal-ngamal kang dilakoni dening manungsa iku. Jalaran Allah Ta'ala kang kuwasa lan manungsa lan liyane kabeh dikuasani dening Allah Ta'ala.
La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Gusti Allah Ta'ala niku tidak akan ditanyakan apa sing ditindakno Gusti Allah Ta'ala. Gusti Allah Ta'ala niku ndamel wong sugih melarat, dhuwur cendhek, gedhi cilik niku ora oleh dilakoni. Yang apa bajingan kok damel ngeten. Niku urusane pun Gusti Allah. Mergo Gusti Allah niku sing duweni panguwasa. Zat yang mempunyai kekuasaan, yang kekuasaannya itu tidak terbatas, maka berhak untuk melakukan apapun. Dan itu dibenarkan sing dilakoni. Tapi kamu loh makhluk sing menawa kawulanipun Gusti Allah Ta'ala niku apa ae sing dilakoni perlu ditakokno. Kowe nyang apa kok ngene, kowe nyang apa kok ngene. Mulane Gusti Allah Ta'ala maringi aturan, maringi syariat nang gone kawulane supaya syariat mau digawe rujukan, digawe patokan anggone lelaku urip ana ing donya niki. Kok dia menyimpang saka aturanipun Gusti Allah Ta'ala benjing badhe mempertanggungjawabaken napa ingkang sampun dipun lampahi. Bismillahirrahmanirrahim. Amitabatu ana gawe sapa kufar min duni saliyane Allah alihatan ing sesembahan. Kul dawa sira Muhammad, hatu nekakno sira kabeh burhanakum ing dalil ira kabeh. Hada utawi iki Al-Qur'an iku dzikruman pituture wong ma'iya kang sarta ingsun, wa dzikruman lan pituture wong pebeli kang sadurung ingsun. Bal aksuluhum bali utawi akeh-akeh kufar iku la ya'lamuna ora weruh sapa aksaruhum al-haqqa ing perkara hak, ing perkara bener. Fahum mongko utai kufar iku mu'iduna padha mengu kabeh. Ayat 22. Balik apa kufar Makkah isih tetep padha nganggep sesembahan sakliyane Allah Ta'ala. Sira dawuh Muhammad, ayo tekakno dalil ira kabeh. Iki kitab suci pakilingi wong-wong kang bareng ingsun yaiku Al-Qur'an, lan iki pakilingi wong-wong kang sadurunge ingsun yaiku Taurat, Injil lan liya-liyane. Kabeh nerangake sawijine Allah Ta'ala, ora ana pangeran sakliyane Allah Ta'ala. Sira kabeh apa kang padha sira anggep hujah lan dalil. Pancen akeh-akeh kufar Makkah ora padha ngerti kabeneran yaiku tauhid marang Allah Ta'ala. Dheweke padha mengu, melengos, ora gelem angen-angen kang bisa nekakake marang kabeneran. Amit takhadhu min duni aliha. Iki pertanyaan. Apa wong-wong kafir Mekah mau ndadekake sesembahan sakliyane Allah? Di wong Mekah niku duweni patung sing gedhe dan niku digadekno sesembahan. Terus Hubal, Lata, Uzza, Manat, 4 ini. Sing gene maka niku Mana, Lata, Uzza, Manat, Lata, Uzza, telu. Nek gone Yaman, Bal niku didamel sesembahan.
Dan itu dianggap pangeran. Setiap badhe nindakne napa kemawon, dia akan meminta pertimbangan karo patung-patung sing dianggap pangeran iki. Gawe sajen, terus engko donga utawa ngundi ning gone kono. Misalipun panah manah engko nek kenek berarti engko ngene, nek ora kenek berarti kudune ngene. Terus engko nek pertimbangan aku engko lek mlaku ki ngulon apa ngetan. Niku kuwi pertimbangan ingkang niku. Niku didadekno sebagai penentu. Patung-patung kuwi sebagai penentu tujuanipun anggonipun badhe nindakaken urusan menapa kemawon. Mulane Kanjeng Nabi nalika sampun dipun utus kaliyan Gusti Allah Ta'ala supaya ndandani ning gone keyakinane wong Mekah khususnya di awal-awal niki. Lah caranipun inggih menika batalno ning gone sesembahan niku dengan cara Kanjeng Nabi nakokne dalil. Hatu burhanakum, saiki tekakno dalil utawa argumen yang mampu membenarkan apa sing mbok lakoni. Kowe kok nyembah iki, kuwi alasane ngopo? Kamu kok kuwi patung kuwi ora iso apa-apa, omong ora iso, dhewe ora iso ngrungokno, tapi kok mbok dadekno sesembahan. Sing bener iki Al-Quran, ayat-ayat sing tak gawa iki, terutama ayat-ayat sing diasalkan Nabi wonten nalika teng Mekah nggih saderengipun hijrah niku kebanyakan niku ayat ingkang menjelaskan tentang ketauhidan. Hada dzikru man ma'iyah. Ayat-ayat sing tak gawa niki merupakan pitutur kanggo wong-wong sing urip bareng aku, termasuk awakmu kabeh wong Quraisy utawa umat-umat setelahku. Mergo aku iki diutus sebagai nabi terakhir, khatamul anbiya wa mursalin. Uga tauhid iki, ajaran tauhid iki sing tak gawa iki juga dzikru man qabli, sebagai pitutur, sebagai pengingat kanggo wong-wong sadurungku. Artinya mulai Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Hud, Nabi Ibrahim, Ismail sampai Nabi Isa, kabeh ajarane ora lepas saka ajaran tauhid, yaitu nyuwijekno Allah. Ora ana sing disembah kejaba mungdat ingkang maha tunggal inggih menika Allah. Niku kabeh nabi. Hadza dzikru man ma'iya wa dzikru man qabli. Bal aksaruhum la ya'lamuna haqq wa hum mu'ridun. Balik pancen akeh wong kafir Mekah kuwi ora ngerti barang sing bener, ajaran sing bener, kadung akale niku wis rusak. Jadi memang jahiliyah bener-bener sampun menguasai ning gone masyarakat Makkah khususipun. Padahal janjane pada saat itu nggih merata sak donya niku sami. Kanjeng Nabi, masa-masa Kanjeng Nabi niku turun donya niku ajaran-ajaranipun nabi-nabi dhisik niku wis padha rusak kabeh ketauhidanipun. Tapi sing paling parah niku ning gone Makkah.
Surah kenal agama. Jadi luwung ning gone Madinah jane wong Yahudi, wong Nasrani, utawa ning gone Syam, Syria, ning gone Palestina. Iki jane kitab samawi, Taurat, Injil, Zabur jane. Tapi ning gone Mekah ora enek. Wonten pamanipun Siti Khadijah, nggih menika Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal itu panjenenganipun wong Quraisy, wong Mekah. Tapi nalika sik enem berdagang ning nggone tanah Syam niku sering belajar ning nggone kitab-kitabipun wong Palestina. Terus dipun terjemah dengan menggunakan bahasa Arab. Terus itu juga mulai dipelajari ning omah. Mulane Waraqah bin Naufal termasuk wong sing iso mengenali Kanjeng Nabi. Sebelum Kanjeng Nabi dipun utus dados rasul, dados nabi niku Waraqah bin Naufal sampun saged memahami. Mulane Waraqah bin Naufal niku dawuh ning nggone Siti Khadijah. Siti Khadijah niku seneng ngaji. Ngaji langsung ning nggone pamanipun Waraqah bin Naufal niku dikenalno bahwa besok calonnya Muhammad iki dadi wong agung. Mulane pun Siti Khadijah dilamar sok ae mboten purun. Rondo sugih akeh sing ngarepno, akeh sing lamar tapi mboten purun. Purune namung pengen digarwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing padahal waktu niku dereng dados nabi. Kelantan Kanjeng Nabi Yusuf 100 tahun dan kenabian pun itu Yusuf sekawan dosa tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna lan orang utus sapa ingsun min qablika saking sadurunge ira mir rasulin ing utusan illa nuhi kejaba paring wahyu sapa ingsun ilaihi marang rasul. Wujude wahyu anahu ing setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran illa ana kejaba ingsun. Fa'budun monggo nyembah sira kabeh ing ingsun. Ayat selangkung. Ingsun orang ngutus utusan sadurung ira Muhammad kejaba mesti ingsun wahyuake marang utusan-utusan mau yen ora ana pangeran kejaba panjenengan ingsun dhewe. Mula sira padha nyawijake marang ingsun. Kados wau sampun kita aturne bilih sedaya nabi, sedaya rasul niku mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa niku ora ana ajaran sing pokok kejaba iki menika ajaran tauhid la ilaha illallah. Ya ora ana pangeran kejaba namung Gusti Allah taala. Manungsa niku secara fitrah nalurine niku dia mengakui ada kekuatan di balik dirinya sendiri. Ada kekuatan di balik alam, di balik jagat niku ada kekuatan. Dan kekuatan itulah Allah. Tapi dalam mengimplementasikan, mewujudkan atau melahirkan siapa Allah niku butuh petunjuk langsung saking ngarsanipun Allah Ta'ala. Nek gane petunjuk wong Gusti Allah Ta'ala akhire wong niku goleki dhewe-dhewe pangeranipun akhire padha nganggep iki sebagai pangeran, sitok iki pangeran, nganggep iki pangeran. Akhire pangeran niku akeh. Dan kalau pangeran akeh, akhire pun gak ana sing bener. Mergo niku namung
terbatas ning gone kemampuane akale dhewe-dhewe. Mulane Gusti Allah Ta'ala kanthi Rahman lan Rahim ngutus ning gone nabi, ngutus ning gone rasul sebagian wonten ingkang dipun paiti damel kitab Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an. Wonten malih ingkang damel sahifah utus-utus lembaran-lembaran, tidak berupa kitab tapi lembaran-lembaran. Wonten ingkang wonten. Cuma kitab sing perlu kita yakini, sing perlu kita kenal niku sekawan. Jadi mulai Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an. Niku kitab sing perlu kita kenal, kitab samawi, ya, kitab sing diputurunaken Allah Ta'ala dumateng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar, ittakhadha gawi ngalap mengambil sapa Ar-Rahmanu dat kang monggo welas dan ing putra. Subhana Maha suci Ar-Rahman, Maha suci Allah. Subhana niku asale ngaten, usabbihu subhanahu. Usabbihu subhanahu. Usabbihu ki artine nyucike sapa ingsun, subhanahu kelawan nyucikake Allah. Aslinipun ngaten. Tapi usabihune diucal tidak disebut langsung subhanahu wa subhanahu ta'ala. Misalnya pun wonten niku. Niku asal niku wonten fi'il ingkang dibuang usabbihu subhanahu. Fi'ile dibuang namun disebut subhanahu. Maha suci Allah. Bal ibadun bali utai malaikat iku pira-pira kawula muklamuna kang dimulyakake kabeh. Ayat 6. Sak golongan saking kufar ana kang padha nganggep yen malaikat-malaikat iku putrane Allah Ta'ala. Maha suci Allah Ta'ala. Malaikat-malaikat itu dudu putrane Allah Ta'ala. Balik malaikat-malaikat iku kawula-kawulane Allah Ta'ala kang padha dimulyakake. Wonten sebagian wong kafir niku duwene tuduhan, duwene dakwaan nek malaikat kuwi merupakan putra-putrane Gusti Allah. Dan anggapan ini ora bener. Malaikat kuwi kagolong makhluke Gusti Allah sing damel Gusti Allah Ta'ala. Sesuatu yang dibuat itu bukan anak. Jadi malaikat, kedudukan malaikat itu tidak beda karo menungso, karo jin, karo tanduran, karo kewan-kewan utawa karo makhluk-makhluk liyane. Artinya kabeh mau digawe Gusti Allah Ta'ala. Jadi orang pas nalika malaikat niku disetatusno sebagai putranipun Allah Ta'ala. Pancen malaikat niku makhluk sing mulya. Tapi bukan berarti kemuliaan malaikat itu menjadikan dia itu sebagai putrane Gusti Allah. Tetap dia kedudukannya ora luwih saka sebagai kawula, sebagai makhluk. Bismillahirrahmanirrahim. La yasdiqunahu, orang disiki sapa ibad malaikat ing Ar-Rahman bil qali kelawan ucapan wa hum utawi ibad bi amrihi kelawan perintah Ar-Rahman iku ya'maluna padha nindakake sapa ibad. Ayat itu malaikat-malaikat ora padha wani ndisiki Allah Ta'ala kelawan ngendikan
Malaikat-malaikat ora padha ngendika kejaba sakwise Allah taala dawuh. Lan malaikat-malaikat iku tansah nindakake perintah-perintahe Allah taala. La yasbiquna bil qawli. Keranten malaikat niku yo makhlukipun Gusti Allah taala, yo kawulane Gusti Allah taala. Ning krana dhewe dimulyakno kan Gusti Allah taala. Anggone dimulyakno malaikat niku ora krana apa-apa. Ning krana memang malaikat iki makhluk sing selalu taat dhateng Gusti Allah. Niku kemuliaanipun malaikat kangen niku lho. Ketaatanipun dhateng Gusti Allah. Sehingga dia menempati derajat sing inggil nalane makhluk-makhluk liyane. Keranten taatipun malaikat sampai layas dikunahu bil qauli. Gak tahu malaikat ndisiki ngendikan wonten ing ngarsanipun Allah taala. Surat gelem bisik. Ibaratnya cara wong niku iso ngenggoni tata krama. Dia tidak akan berkata sebelum Allah taala niku dawuh. Ini tata kramane malaikat dhateng Gusti Allah. Lan nalika malaikat kala angsal perintah saking ngarsanipun Gusti Allah taala, ya ora butuh takon, ora butuh ngenyang, langsung budal. Apa sing didhawuhna mesti dipun tindakno. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'lamu pirsa sapa Allah ma ing barang baina aydihim kang ana ing ngarepe ibad, wa malan barang khalqaun kang sakburine ibad, wala yasma'una lan ora mitulungi sapa ibad illa liman kejaba marang wong irtadha kang ridho sapa Allah ing man. Wa hum utawi ibad min khasyatihi krana saking wedi ing Allah iku musyrikuna padha wedi sapa ibad. Ayat 28. Allah taala tansah mirsani apa-apa kang katindakake dening para malaikat lan apa-apa kang bakal katindakake dening malaikat. Lan malaikat-malaikat ora padha bisa nyafaati kejaba marang wong-wong kang Allah taala wis ridho marang wong iku. Lan malaikat-malaikat iku jalaran wedi lan hormate marang Allah taala dheweke padha banget wedine. Padha banget kuwatire ben gak subuh. Allah taala niku mirsani apa sing wis dilakoni malaikat lan apa sing bakal ditindakake kalian malaikat. Pancen ilmune Gusti Allah ya lamun itu kan mudanene. Ilmune Gusti Allah taala niku azali. Kados azali nipun datipun Allah taala. Utawa ilmune pun Allah niku qadim, ilmune ilmu qadim. Tidak ada permulaan dan sejak dulu Gusti Allah niku sampun pirsa. Ora mung terbatas ning gone malaikat, ning sedaya apa sing dilakoni makhluk kabeh niki sing wis dilakoni utawa bakal dilakoni masing-masing makhluk tanpa terkecuali sing cilik sing gedhe kabeh niku sampun dipun pirsani kalian Allah. Jadi ilmu Gusti Allah itu tidak berjalan atau tidak didahului oleh peristiwa. Sebelum peristiwa terjadi Allah Ta'ala itu sampun pirsa. Nek kula panjenengan sami sering atau kebanyakan nek kula
dengan sami niku kita peroleh setelah ada peristiwa. Lagi ngerti, lagi perlu. Sedangkan sing bakal dumadi niku mboten mangertos. Jadi sedaya niku dikepun kersane Gusti Allah Ta'ala, dikuasani dening Gusti Allah Ta'ala, dipun ilmoni kalian Allah Ta'ala. Jadi ilmu Allah Ta'ala yang qadim, ketika Allah Ta'ala itu menghendaki pada sesuatu masa tertentu, maka yang dikehendaki Allah Ta'ala, yang diwujudkan ini Allah Ta'ala niku tidak akan berbeda dalam ilmu nipun Allah Ta'ala ingkang qadim menika. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasfa'una ila liman ittaqwa wa hum min khasyati musyrikun. Lan malaikat niku dhewe ora bakal memberi syafaat, memberi pertolongan ning gone suwijining makhluk, udah misalnya pun menungso, kecuali wong-wong sing memang dipun ridani kalian Allah Ta'ala. Artinya malaikat itu tidak akan melakukan apapun kecuali memang berdasarkan ridani pun Allah Ta'ala. Mereka malaikat itu sangat wedi, sangat asih kan Gusti Allah Ta'ala, hati-hati dalam melakukan apapun itu, hati-hati. Sehingga walaupun memberi syafaat, ora syukur wong sing ditulungi, nanging sing ditulungi itu khusus wong sing diridani Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yakul minhum, wa man lan sapane wong yakul kang ngucap sapa man minhum saking ibad, ini sejatine ingsun iku ilahun pangeran min dunihi saking saliyane Allah. Padhalika mongko mengkono man iku najzihi bakal males sapa ingsun ing man jahannam ing jahannam. Padhalika kaya mengkono kang sinebut najzi males sapa ingsun al-dhalimina ing wong-wong kang padha zalim. Ayat 9. Sapa bae saking golongane malaikat kang wani ngucap ingsun iki pangeran saliyane Allah, dheweke mesti bakal ingsun wales neraka jahanam. Ora beda karo anggon ingsun males marang dheweke, uga ingsun bakal males marang wong-wong kang padha wa may yakun minhum. Saumpama, tapi gak mungkin saumpama malaikat niku kok enek sing muni inni ilahun min dunillah, aku iki minangka pangeran saliyane Allah. Saumpama malaikat muni ngono, padahal jazi jahannam, maka malaikat sing wani ngucap kaya ngono mau bakal tak wales kanthi siksa oleh neraka jahanam. Ora peduli, walaupun dia merupakan bagian dari makhluk sing mulya, namun ketika dia sudah mengatakan perkataan sing ora bener, termasuk dia mengaku sebagai pangeran saliyane Gusti Allah Ta'ala, dia bakal nampi siksa ana ing neraka. Semanten ugi siksa niki ugi badhe berlaku kagem sinten kemawon selain malaikat, wong sing mengaku dirinya sebagai Tuhan, atau Raja Fir'aun, Raja Namrud iku mengaku Tuhan, niku ugi badhe nampa pasiksan ingkang ageng saking ngarsanipun Gusti Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Awadul ladzina kafaru an yasabbu Allah ta'ala tazkiratu wa taqwa. Al-Fatihah.